yang makan nasi kurang jangan menangis semuanya rumput iya kondep temen tuh iya kok kondep dewe kan ya tuh iya baru murid dia wis iya aja getak-getak lain anu seru banget singalon mengketon ayune ayo orang keton menore apa aku bilang kiu kiu anu ayo orang mah kaca kayak kue mah
Siapa sing ngerayu? Ya nyong, sapa maning. Ya wong dewek iki wong samene sing Iya. ngerayu kowe. Kaki kami jenenyak banget. Jenenge ndek banget, Mak. Iya. Iya, warna nang Cilemekan dul. Iya, karena apa tempatnya iki kepenak ya dul. Iya. Kok ibing-ibingan orang terus ya dul. Dia nulis ndek tambah mendelok kira. Pal saya tambahi saya terapi ya dul. Berarti kok dibutel-butel dul. Iya benar dul. Ayo lanjut dul. Iya. Iya, kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ramen. Dene terakhiran seru dawa kamu kepriman. Di kabine iki seru temen boleh semangat. Ih, semangat temen. Malah lebujak jebule. anu bujang jebule. Iya, malah lebujak. Angger anu sing bujang madang getap dul. Iya, Ki. Darane kakine malah jebul bujang. Iya, yang berebut ya getap. Melek jerene. Iya kok, mendelok. Kepriwe iki? Iya, ulun salam dul. Heeh, karo sing anu Malah gede. kagungan hajat monggo. Iya, kepareng matur dumateng Bapak ingkang kagungan hajat. Injing menika Bapak sapa yang mau kae? Bapak Warso. Ya, saha Ibu Astuti Koyimah ya. Ki anu sepit ya, Yang. Iya. Ya, dia anak kasih sepit. Di jeneng moni. Di sih, gue nak kono. Oh iya, kena Mas. Aja metek-metek kowe lang gede. Iya, tak salah Mas di sini ya, biar sopan ya. Sama sekali. Iya jauh aja. Iya sih, dia mah. Tinggal kan, kau ini kepriwen. Takon kowene kepriwe. Ya cuma saya. Tintin. Kepriwen. Mana kowe? Mari nende. Takon karo Mas YouTuber. Takon kepriwen. Nek bocah gagah gawene kepriwe nganggo apa? Itu bersih gagan deh. Aku gagah kabeh. Apa iya? Iya. Di kamar si kepriwen anu kayak kayak. Aku kedelek. Oh cara tempe mbok. Ya, semoga Mas Gailan Ega Alvaro menjadi anak yang soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Amin. Serunya. Iya, yang kasih panas banget. Alah. Iya, boten kesupen dumateng Bapak Kepala Desa sak jenjang perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Iya, nggih para tamune ya monggo kudu sambi wedange dumbe. Pak. Wis ngopi apa urung? Dereng kaya lemes teman. Ala lemes teman. Ting. Gua jadi umbe, Mbok. Kepriwe? Gua jadi umbe wong utuh wedhus. Ya, orang papa. Orang turu. Oh, Rika membunyi nyawer mesti. Jaluk saweran gue. Eh, Jaidin sing warai. Pak Jaidin ki warai apa? Kepriwe? iya. Gua bisa salam urung, Pin. Kepriwe? Ini salaman aku urung wae. Lah ya ora ya. Nah, cium tangan. Kayak cara-caranya ya ramane nyong. Iya. Ini kagak ngerti. Ini kagak ngerti lah. Dul. Depanane malah Don. minggat. Apa Iya. kek? Nyong duwe balas siji anu sing spesial karep barong dul. Iya. Iya. Anu sing kaya apa, Kek? Persiapan mongko karep barong angger wis persiapan kertokna barong mongko diceluk ya dul. Nah, kon mlebu hubungan ya gue ya dul. Iya. Nah. Apa lebih guyu bae lah. Pilih. Salah. Kepriwen ki batin. Apa langsung apa? Dikai lagu. Siapa mau ya sore aku
Dul, Dan siki langsung untuk barongane bayar Dul. Iya, Pak. Waktu itu mas dan mepet ya, kon nggo grumutan kayak si dende. Monggo Pak ingkang badhe siap tumput barong. Bapak sinten iki sing ajeng tumput barong? Wonten sing ajeng barong? kayak ramane ke bibir. Mangga mlebet teng kerubungan nggih, milik barong sing pundi. Nggih. Ayo Kang.